Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Saya aturkan kepada Bapak Kepala Desa beserta perangkat yang lainnya. Dan selamat malam. Saya aturkan kepada Bapak Kapolsek dan juga Bapak Dandramil yang pada malam hari ini hadir di tengah-tengah kita semuanya. Dan gak lupa pula saya ucapkan beribu-ribu terima kasih saya kepada segenap bapak-bapak panitia dan juga seluruh masyarakat Beringin semuanya, yang bila mana pada malam hari ini telah berkenan mengundang segenap rombongan Ludruk Budi Wijaya dari Ketapang Kuning, Ngusian, Jombang. Hadirin yang berbahagia, tidak banyak kata, acara demi acara telah Anda saksikan. Untuk acara yang satu ini, saya akan menampilkan sederetan seniwati-seniwati Ludruk Budi Wijaya yang akan dikemas langsung dalam satu paket acara Bedayan Sekar Sari. Saya tampilkan seniwati-seniwati Ludruk Budi Wijaya, saya akan tampilkan bintang tamu asli dari Kota Nganjuk, Kota Angin. Inilah Vita KDI. Kasih tepuk tangan. Vita KDI, pelantun tembang-tembang manis, alun-alun Nganjuk. Dikandani kok orang ngantel. Loh, gak keliru ta iki panitiane mang piye to? Kondi mau teko Kota Angin Nganjuk. Sing ngerti Kota Angin Nganjuk. Sing gak ngerti teko guyangan. Kon gak ngerti guyangan iku ndi? Guyangan iku ndi? Nggone bekengkek goblok ngono kuwi. Berarti sampean lek roh kuwi ya tau bekengkek ndok kono. Astagfirullahaladzim. Aku iki seleren bekengkek yo. Leren, leren. Terus saiki germo bah nyonyor karep kok Vita KDI kok sak gerobak ngene. Lho, kan tahun demi tahun niku kabeh iku kan mesti enek perkembangane. Masih awak iku kan yo gak mungkin cuwili terus wis-wis berkembang. Perkembangan tambah nglumbruk iki ta. Ya iki lho sing garai kangen anak-anakku iku pengak bengok.
iya nggih. Sami sehat sedaya Bapak Ibu. Kok gak kompak sih? Ditangkapno lho durung. Sampeyan rada maju mi. Mak. Aku tahu maju di rogo arek-arek kok. Sampeyan rada maju, dume sandalmu anyar ae kok ya. Maju titik kok. Wedi kejungkel. Arek kita ngrogo aku sak ngono jambu minti be. Nggih. Kula dongakno warga mringin pinaringan berkah ing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Sehat sedaya wargane. Sehat sedaya pemimpine. Uga Pak Lurah seperangkate. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Sito. Cek cocok karo lehku nyeluk awal-awale. Apa? Vita KDI. Iki suarane ku jian lek nyanyi alun-alun ngandhek ku wis ta juara. Oh. Terus sampean assalamualaikum terus suaramu lanang kok tokno iku piye? Lali. Gawe suara wedok. Lali kata kempit iki apa? Lah, rodok dikempit ngene. Nah. Aduh senep yuk. Lah apa? Ndoke ketatap. Umek kae. Dijawab sareng-sareng nggih. Ngadarakan sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Polo pandemen campur sari bedayan sekar sari Budi Wijaya. Apa sih rek? Tak idoni kan bu, bengak-bengak ae. Oke, channel-channel YouTube yuk ya yang meliput pada malam hari ini matur sembah nuwun sowane. Sepindah malih matur sembah nuwun sowane para warga ingkang sampun mirsani bedayan Sekarsari ingkang rawuhaken all artis Budi Wijaya. Budi Wijaya. Nggih. Ayo yuk diceluk anakmu yuk. Oh. Untuk takim nih. Penampilan yang perdana. Saya akan tampilkan si cantik jelita Ning Bella, Ning Adis dan Ning Rike di Nanda. Ana wong dasi ngelu nang pojokan ngene kel mesti ngono. Engkang pundi? Iku lho. Pundi sebelah pundi? Iku lho bapak are-are iku. Lho gak rumangsa gugahan yuk. Endi to? Iku lho pojokan turu iku lho. Masuk to? Anake keturun ngenteni mami opo saiki. Sak bapaknya keturun. Iki lho apa-apaan. Inilah primadonanya Budi Wijaya. Ning Bella, Ning Adis Arista dan Ning Rike J. Nanda. Bayangnya goprak ake tinggi nih. Aja kok tinggal kletak gak wurung balik dalane. Ayu-ayu begitu joget miring-miring lugur gak kurang sing nampani. Lah terus nek aku sing nelebok iku wong tanongko lugur. Selanjutnya yuk di belakang Ning Rike tiga artis sekaligus. Inilah Ning Ayu Sabdose, Ning Rani Asmara dan Ning Nana Salehu. Iki lho Tanana. Oke mami, ampun sumpah ngaturakan sembah nuwun kagem channelnya Mas Dion, Uki Mas yang sebelahnya, dua-duanya matur sembah nuwun, yeah. Ampun meliput Budi Wijaya dimanapun pentasnya. Uki THD Audio juga Fortuna Letty.
Langgane lope sak eres dolanono abang ijone sampelane sing ireng manis belanono anak bojone iso tapomno bu gedebuk gedebuk tapu ada teman ayo aku iso ambek inget ayo Mas aku aja iso ayo kenang rodok gak genah iki pengendali. Ya iki lho, unike Budi Wijaya ya kaya ngene iki yo. Saiki ditiru nandi-nandi. Berarti iki awake dhewe iki lek ditiru, berarti yo jos. Jos anjene nggih. Selanjutnya yo, jos opo aku kaya tanda bedes goblok kono mau. Di belakang Ning Nana Leho akan saya tampilkan pelantun tebang-tebang manis campur sari Budi Wijaya. Ning Ani Kumala, Ning Ika Rembong, dan Ning Wikum Su Krishna. Aja dek nang dukur muduno, wayahe nyawer iki. Lho garu-garu tas ana ngetokno dhuwit. Sampel kok bareng-bareng. Inilah Ning Ani Kumala, Ning Ika Rembong, dan Ning Wikum. Kores langsung. Iki tak tukono hak cipta. Kerja bareng dengan Cakar Wijaya. Aku langsung teratap ngono. Yo. Sugeng rawuh kagem Umi Kenti matur sembah nuwun awakipun tiwas saya urung bisa kumpul iwak bayek ning tengah wajan bojo elek tonggong gak doyan katok bolong dipangan biawak bojone uwong panjene
tak ditokno carane. Carane piye? Selingkuh ambek bojone wong tapi gak kepergok. Piye carane? Cidhek ana anake. Ngono. Mek anake wis seneng bapake dikekno. Ngono ta? Cari anake. Mami Okta entuk papamu oleh tanduk gak apa-apa mi. Aku memang setuju. Apa onduk? Gak risiko. Gak risiko apa gak iso manak sampean mitikono ngono arep. Ngono. Lah kok gak iso manak iku pokorone apa? Sunate bapake bareng aku arep biyen. Ayo yuk. Di belakang Ning Susan akan saya tampilkan Ning Titin, Ning Sartini dan Ning Endang. Juragan-juragan iki. Monggo. Iya beres, Bos. Heeh. Kata ganjel wae iki. Matur sembanwun sowane warga Beringin kang sampun rawuh ten kene pagelaran akbar Budi Wijaya. Temriki badhe kula aturaken senior-senior saking Budi Wijaya ingkang dipun pandegani Bu Kaji Ira saking Gresik. Ingkang pertama Bu Kaji Ira Rokaya. Riyen dereng minggah. Dadi kok nggih. Ingkang nomor kali Ibu Yayu Mantup Lamongan. Kaping 3 Ibu Meri saking Mojosari. Kaping sekawan Ibu Irma saking Jombang. Kono lho. Aduh. Sak lembar ko dange telo becik watana sabar iya omong-omong putra nggih mami. Sepindah malih matur sembanwun sowane para warga dan juga kerja bareng dengan channel-channel YouTube yang sudah hadir. Nggih. Iki sabu kabeh teko sahabat Budi Wijaya. Nggih, matur sembah nuwun sedaya penggemar setia Budi Wijaya. Didukung sound system profesional THJ. THJ audio juga. Lighting-e yuk. Fortuna Lighting. Nggih. Oke, Rudista. Nggih niku. Rudista, matur sembah nuwun. Atas bergabungnya pada malam hari ini. Nggih. Sekarang al artis bedayan sekretari monggo Mas Jono. Monggo tarik dale wong anti galo Trio Irama Jos bersama THJ. Bayang koprak jambune awas bojomu tak silie sesuk isuk tak baleni kelingan
wis esemi durgelingan ramah kepuyune tresno lan kasih kasih sayangi matur suwun Bapak karep atiku kelakon dadi bojone bojomu tak silie ayo cak sesuk isuk tak baleni sayange wis tuwe bojone ngurus aku kebajut tresno terusno song rasane ati rasane ati yen aku urung bisa duweni bunga matur suwun kabu alas kulite ijo sing digagas istui bojo ana kula ana semut turung rada aja direbut ya iyo kusumpah janji arep sehidup semati manis rasane senat yang jelas tak enteni rodone sayange wis tuwe bojo nanging aku kebajut tresno tetep tak terusno langso rasane ngati yen aku urung bisa duweni sesarengan budi jaya jambu alas kulite ijo sing digagas wis tuwe bojo ana kula ana semut gerung rondo aja direbut kusumane ngati yen kulati dadi kawin dekati ati ora bakal luru ganti iya senajan jelas tak enteni rondone sampun kapireng tembangipun iya Terima kasih.
Kawirang temangipun lewung. Bendo
poro semboto lila koto aku lepil tesmo suku ngayu koto budo Terima kasih.
Ya tembang terakhir monggo perform terakhir LBWJ DJ. Ayo. Kalau barisannya diatur no. Ning meno. Barisannya diatur. Siap gerak gitu loh. Monggo yuk.
rakyat terus berjuang ningkat no pembangunan pancen maju kota kaku mantan jembatan. Mbak Inga ya mami sepina mali matur sepanwun suane para warga yang sampun mirsani pagelaran akbar ugi kunjung kantor bapak kepala desa ugi seperangkat bapak RT bapak RW ingkang sampun ngrawuhaken pagelaran akbar Budi Wijaya. Yuk nggih jroning suka kudeling lan waspada penjepencane wong lan jeneng beda sing eling among rasa yo among wektu jumbuh kali kahanan sampun dalu nggih mami mantun iki padatan saban pagelaran lawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Kendut. Yuk ayo tetunggu kati sesanti mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Kula mami Okta Serli meriti di malam hari lan kula ning inge ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun kula nuwun.